seneng karo kata-katamu isu arep mulih lho, Bir. Napa, Pak? Pak Dalang, mencintai itu tidak memandang umur. Nyun pamit ngono kuwi lho. Kapan lek ngono iki lho kapan? Makasih. Ngono enek wong akeh nek bojoku ora gelem ngakoni. Tak enteni Pak, jagongan suwi lah kok tak kira ki ayo sarapan bareng. Lah kok jebul jenengan malah sarapan ki piye to Pak? Jan banget tenan. Aku mikir lek sing tak jajakne iki mung sapa jenenge Yuda karo Larso kan enteke pompole 30.000. Lah karo kowe karo Winong karo Mbak Li lho entekku malah akeh no ora. Jan jatah. Manajemen iki penting ngono kuwi. Mergo wingi ditinggalne tulung aku karo Bukesi aku mek digaweni dhuwit 50 ngono. Mangane to Pak, jenengan sebagai lelaki kudu menyimpan uang sendiri, uang kenakalan lho Pak. Maksudnya uang kenakalan iki ya digejajakke para-para yoga, para-para sinden lho Pak. Ora kok aku lek nyekel dhuwit iki ora iso panjen bir ra iso. Aja kok nyekel ngitung kuwi lho mesti kleru terus aku iki. Berarti kula siap mawon Pak. Kula siap dadi sekretaris jenengan tak ngitung dhuwit ngoten lho Pak. Oh iya. Lah ngono sesuk kowe nang omah Dangkara ganten sekretaris ya. Siap. Gerak ngono lho, ayo. Nganggerak. Resepan kae lho, ayo. Sendale jinjit mboten, Pak? Jinjit. Ayo. Tur karo nggo map ngono kuwi. Ayo. Kacamatanan? Harus wajib kuwi. Ayo. Ya gentu iki Umi Hafifah, Nduk. Wah, wis pirang-pirang tenda ra petuk, Nduk. Ayo. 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 Nah, wis piye? Ayo jumeneng sik. Piye dengkule piye? Pun aman, Pak. Pun aman ya, wis iso ditekuk ya. Sampun pun saged badminton. Iya, badminton kowe engko kena karma lho engko lek badminton. Lah seneng amun nyemes terus lek rabi cemesi genti lho kowe ora malan ngono kowe. Oh. Iya. Syukur. Sing luka ngendi ae to, Nduk? Sing luka hati saya. Mboten sing luka niki lho. Jenengan kula dudahi niki lho. Endi? Niki terus niki. Masalah. Piye to ceritane piye? Amakmu piye pasan kuwi? Aduh nek diceritakne mungkin cerita diwiti. Neng ndi lokasine TKP-ne neng ndi? ten wingking gerbang UNS. Heeh, awakmu kon ndi wi? Kok Burjo? Nggih, kula saking mriko. Heeh. Kula saking Berarti arep nugel dalan nyabrang. nggih, nyabrang. Mboten no, kula sing lewat. Mas niku sing ngajeng nyabrang. Oh, arep nyabrang terus sing nabrak awakmu apa kono? Mriko, ditabrak saking tengah. Pas kuwi. Bener kuwi lek sing lanang sing nabrak iki pas. Ayo. Terus sing dipilih tengah ta wis nabrak kuwi? Nggih, sing tengah, Pak. Tapi mboten pas sakit. Sakit. Ayo. Ora apa-apa, Nduk. Ngono iki malah nggih rambu-rambu men saya hati-hati ngono kuwi. Tujune sampean gur luka-luka ringan kaya ngono kuwi. Mula kuwi diengetke karo kahanan bar kuwi le ngepit le nyepedah sing ati-ati. Alon-alon waton kelakon nganggo paugerane bis mepsa. Ngono lho ya. Nggih, Pak. Ngono wis dilekne tenan nekat ora iki. Jane nggih pun alon-alon tapi nggih kersane ngalah kok, Pak. Ya ora ya pancen ya kurang hati-hati kuwi ngene. Ngene dilekne ngene pancen kaya ngono. Pancen awake dhewe iki ya nang kene iki ya rong tau ya, Truk. Ya karo nyambut gawe ya karo rekreasi. Ha ya mubeng ae mau. Ha ya. Mubeng ae, survei ae. Ha ya. Kuwi anu nak apa jenenge kuwi sambung wanci dalu mau dikersakake sampean sing nembangake. Tapi kula bawa mboten? Yo dikumpliti nembung petuk. Tapi kula nyuwun sing bawa Pak Taslim. Oh, sebabe. Kula kangen kali Pak Taslim. Oh iya. Kalih swantene Pak Taslim niku lho, Pak. Ya Allah. Anggere wis kita amung niku wis. Kita amung. Heeh. Bener, yes Mas Taslim iki leganono kuwi. Anakmu wedok sing ngersakake. Ha iya, yoga kaya apa. Ya karo kanca-kanca caksi lover gen seneng. Ayo. Apa ngerti? Ayo. Gone sing basa Arab. Kamera on. Ayo. Yo, Mas Taslim bawanono. Sing basa Arab iki ya, basa Arab. Pak, belokno. Emanipun
Nyai pun akrami suarane neh pematurung sun suara le gilap ngono kuwi terlalu mloho kuwi kemlahanen kuwi ora ngerti semu ora ayo Mas sun ingkang anggarwa wong hayung rucit wae karo wara-wara rekake Nadyanto cilik-cilikan Sanggar Madangkara sok Minggu tanggal 10 ki ya memperingati hari wayang. Elane. Jam pira? Wiwit saka jam 8 isuk nganti menjelang adzan zuhur. Lah ngono kuwi. Tek awan lho ben beda karo kancane liyane lak do bengi. Awake dhewe isuk wae. Jajak. Terus disambung neh sok tanggal 29 lek sesuk ki bocah-bocah siswa sing ngenekake lek 29 sing ngenekake ya kuwi mung srawung wong sak kampung hari wayang. Iya ngono kuwi. Heeh. Wis ngono kuwi. Piye carane wong sak Indonesia kudu pirsa kabeh lamun to 7 November ki hari wayang. November adalah bulan wayang. Heeh. Bulan. Heeh. Bulane gilap. Monggo Mas Tasken. prandene maksa sukar ukur Syukurmu syukur cukur. Iya. Syukur cukur ayo. syukur cukur Iya. Syukur jungkat ayo ngono. Yo. Jebul Nimas uga Waduh. uga Iya. nanggapi wingi bar wayang apa jenenge Kiai wingi karo Mbah Kiai didangu sing maos kirok sinten Pak Dalang niku nggih saking lari pondok wah pondok pundi pondokan ayo ngono transit malah ayo ayo to sambung rasa nanging wanci dalu tan ana ingkang ngrubeda nyuntak tresno nadyan mung srana piranti Yo. iki sing tak senengi iki apa ya gambarmu Waduh. uga ngeglo
muga-muga suaramu tetep awet alus kaya ngono nduk Umi. Alus suarane kilat. Ose to mangono. Mrono ae iki ora. Tur karo laras iso pleng karo gamelan Kiai Berkah Slamet iki jan wis nyawiji dadi siji ngono. Iki saya nyawijine lek kowe mulihmu bareng gamelan Om. Wah, temenanan iki saya apik. Napa nggih ngoten niku, Pak? Wah, temenanan. Sareng truk berarti. Oh iya, aku mbiyen iki jaman sik apa iki sik bocah ngene kerep nderekne Mbah Syukron wayangan bareng truk ngono kuwi. Wis melu nata wayang, nata anu apa nek kowe gelem melu nata apa jenenge iki gamelan ngono iki walah temenanan. Wis to mesti beda kowe engko. Ha iya. Luwih kesel kowe engko. Malah kesel ora. Ya, Umi. Mendah payah yen tasida urip lan andika mesti lan jan lair putri Celestia terus bisa nyuara mika kang weh srana. Matur nuwun anak wedok luar biasa. Muga-muga bar iki jenengan sehat sak teruse ora ana alangan apa-apa. Amin, pangestunipun, Pak. Aku nangis lho nang omah krungu kabar kowe kecelakaan jan. Aduh. Alah napa nggih? Heeh. Lah jenengan lho mboten nyambangi kula. Lho, ambak ra nyambangi tak dongake kok omah iki muga-muga umi ndang sehat, ndang waras, ndang pulih, aja nganti engko enek apa jenenge luka-luka sing akhir mempengaruhi kecantikane Umi Hafifah lho kaya ngono kuwi. Nggih, Pak. Matur nuwun nggih, Pak. Tetep kaya ngono kuwi. Iya, Selanjutnya ya ganti artisnya Madangkara. Ya, Sapa? Iki sing wiwit wayangan budal, wayangan mambengi nganti mulih iki Legemati karo aku. Iya. Sapa? Mbak Birgita Ayu. Ayo. Coba kaya apa Cahayu sing denok diblong. Seneng karo kata-katamu isu arep mulih lho, Bir. Napa, Pak? Pak Dalang, mencintai itu tidak memandang umur. Nyun pamit ngono kuwi lho. Kapan lek ngono iki lho kapan? Makasih. Ngono enek wong akeh nek bojoku ora gelem ngakoni. Cublak suweng berdiri Birgita Ayu. Yuk. Cuplak suwang epeng keranda Mamuka tutang hujan Pak wawe ralere sopo mungkin delekake sir kondelek apa sir kondelek apa. Cuplak suwang epeng keranda Mamuka tutang hujan Pak wawe ralere sopo mungkin delekake sir kondelek apa sir kondelek apa sir kondelek apa. Terima kasih Mbak Birgita Ayu. Pak Dalang, wilujeng dalu Pak Dalang. Bagaimana perasaan panjenengan kemarin Pak Dalang? Setelah kita ngobrol sampai pagi niku gimana perasaan jenengan? Aku ki bar mayang biasanya langsung turu mergo mripatku ngantuk campur kesel. Mau ki kaya HP bar dicas ngono. Dadi ki menyala padang ngono lho. Ya ngono kuwi. Ora wae dhewe mau iso akeh diskusi to, Bi. Nggih, kata diskusi, Pak. Lek nuwun sewu, sok-sok ki aku menyajikan pakliran untuk piyai-piyai sepuh sing bener-bener pecinta wayang, pengamat wayang iki pancen gawe aku kuwi. Ning untuk menyajikan pakliran untuk generasi Gen Z, Nggih. nah kuwi sampeyan sing sebagai penyambunge Dalang Cahya Kuntadi ngono kuwi. Ora pedhot sajiyane ngono lho, Bir. Nggih, Pak. Leres niku, Pak. Harus seperti itu, Pak. Karena perkembangan wayang ini kan
harus terjadi ngoten lho Pak. Kalau tidak dikembangkan ya wayang akan hilang ngoten lho Pak. Menurut kula nggih Pak. Bener. Ayo muga-muga awake dhewe semakin berkembang ya Bir ya. Nggih amin Pak Dalang. Tegese karo kanca-kanca Madangkarai sukses kabeh ngono lho ya. Nggih amin. Saestu niki Bu amit sewu nggih Bu. Kula wingi niku nganu Bu. Kan jenengan teng Tulungagung. Pak Yek aja mulai sik Bir sik ngancani aku. Ngoten lho Bu. Saestu niki Bu Pak Yek niku fitnah Pak Jan. Ampun ngoten Pak. Engko aku diarani netizen sing dasar Bir kita menggoda Pak Cahya kun tadi malah kaya ngono Pak. Alah ben kondang pisan lek kowe tukang godho dalang ngendi-ngendi. Ngono kuwi. Ah iya bakul tempe. Iya, Monggo Pak. sing bener dek lak Kediri nggih tahu takwa tahu kuning ki lho, Nduk. Dadi ning daerah alun-alun Kediri mesti enek bakul. Sing bener iki bakul tahu takwa, tahu kuning lho. Ah iya ngono. Pak Yuli sik lenggah. Tasih Pak. Matur nuwun sik. Nggih, Sampeyan lak yo ngaturaken. lenggah ning Karanganyar to? Nggih Pak, Ah, kula iya. sakniki ten Gondang Rejo Pak Yuli. Aku arep dadi wong Karanganyar Pak. Syukur. Sik ngenteni. Tak arahne kabeh sinden kuwi Pripun, Pak? dadi Karanganyar. domisili di Karanganyar. Ben penak ya Pak. Sampean ning Karanganyar tak anjurkan. Terus Mbak Diajeng Chandra Heeh, lenggahe iya, ya ning Karanganyar. Karanganyar. Kuwi ning Songgorunggi ana Ndagen. Lho kaya ngono iki Winong iki ya ning kono. Ning ndi kae, Nong? Karangturi. Karangturi ya Karanganyar. Nggih, Karanganyar. Iki mbiyen lho Umi arepe ning Kartosuro tak kon pindah Karanganyar ya. Golek wong Karanganyar rek tenan. Ah iya, ngono kuwi. Wong Larsoe takon pindah kok ayo. Heeh, men kopen ayo. Ayo matur nuwun sik karo Pak Nggih. Yuli. Matur nuwun Bapak Yuli. Sampun kersa rawuh nggih to Pak, sampun kersa mendukung Madangkara. Nggih Pak Yuli mugi-mugi panjenengan sehat Pak Yuli, panjang yuswanipun. Tuku gulali kalau tali. Pak Yuli sawarane sinden ampun lali lho Pak. Aku gething karo kowe lek entek-entekane iki terus njaluk dhuwit ngono lho ora. Lho, lah nyapa lho Pak? Ya pancen butuh Pak. Ya butuh kaya apa iku kudune dibesut sing alus apa piye. Aku Contone. apal karo Birgita anggere nek wong sugih utawa pejabat teko, praupamu tak sawang kok kene malah kaya kotak amal kowe malian ora ngono kuwi. Enggak pareng ngono nyuwun ngono kuwi. Ya Pak wis, Yuli Eno. wis maringi job pira karo Madangkara bolak-balik. Iki wae bengi iki aku kon milih. Apa nggih, Pak? Kowe milih ndi? Anu Jakarta apa ning Karanganyar? Karanganyar sing cedhak mawon, Pak. Ya lekmu masuk ben ning Jakarta. Lho kaya ngono kuwi. Lah nyapa kok jenengan mboten milih teng Jakarta? Sesuk-isuk sik petengan teko omah wisan aku. Lah terus Lah arepe pangkur jengleng kan iso ning omah. aduh. Bagaimana Pak perasaannya? Sampun maem. Napa? Jenengan sampun maem. Mam apa? Maem Bukesi maksudnya Pak. Padake panganan ora. Urung no sik ngono. Ayo. Ayo nembang kagem Pak Yuli lan uga kadang-kadang Setiaji lan ugi Pak Lurah ya lenggah, Pak Camat ya lenggah, para Nggih. sesepuh ya lenggah. Ngono kuwi. Nggih. Mbok pilih enten request Pak. Nggih, teng mriki mboten Nggih. enten request. Pak Yuli ngersake napa Pak Yuli? Manut. Oh, manut. Nggih. Kelangenane Pak Yuli ki caping gunung, Nduk. Nggih. Ayo. Cuaping gunung. Biasanya panjenengane mesti kersa nembang sak bawane caping gunung. Lah, Ya. harusnya ngoten lho Pak. Ning mbok menawa sayah wong mau bengi ya wis kaya ngono, to. Lah, Nggih, bengi iki terus. panjenengan ngersake menikmati saja. Ngono kuwi. Ya Bir, bawane Bir. Lho, bawa Pak. Oh iya no, jenglengke no. Berarti nek bawa ya 100.000 ya Pak. Kowe njaluk ning sapa kuwi? Jenengan to? Oh, beres ora mung 100.000. Besok amplop kandel nggih kowe. Ayo. Tenan. Kandel isine mek surat ae to. Lek ra aku bareng sampean lho Pak. Hah? Lek gak aku bareng sampean. Iya ngono ya kenek. Aku tak ning bis ae lek ngono. Tak enteni Pak, jagongan suwi lah kok tak kira ki ayo sarapan bareng. Lah kok jebul jenengan malah sarapan ki piye to Pak. Dan bangeten tenan. Sarapan bareng. Lah kok jebul jenengan malah sarapan ki piye to Pak. Dan bangeten tenan jenengan. Aku mikir lek sing tak jajakne iki mung sapa Jan. jenenge Yuda karo Larso kan enteke pompole 30.000. Nah, Lah karo kowe karo Winong karo Mbak Li lho entekku malah akeh no ora. jan jatah. Manajemen penting ngono kuwi. Mergo wingi ditinggal ning Tulungagung karo Bukesi aku mek digaweni dhuwit 50 ngono. Kuwi. Mangane to Pak, jenengan sebagai lelaki kudu menyimpan uang sendiri, uang kenakalan lho Pak. Maksudnya uang kenakalan iki ya digejajakke para-para yoga, para-para sinden lho Pak. Ora kok aku lek nyekel dhuwit iki ora iso panjen bir ra iso.
Aja kok nyekel ngitung kuwi lho mesti kleru terus aku iki. Berarti kula siap mawon, Pak. Kula siap dadi sekretaris jenengan sak ngitung duit ngoten lho, Pak. Oh iya. Lah ngono sesuk kowe nang omah Dangkara ganten sekretaris ya. Siap. Gerak Iya, ngono Pak. lho, ayo. Nganggo rok. Rok sepan kae lho, ayo. Sendale jinjit mboten, Pak. Jinjit. Ayo. Jinjit. Tur karo nggo map ngono kuwi. Ayo. Kacamatanan. Harus wajib kuwi. Ayo. Ayo nembango malah tekan dindi. Saben bengi nyawang Nah. Gamelane ya jotos-jotos, malah gawang kelire iki pertama kali di Indonesia karena terbuat dari tembaga. Oh niki baru ya Pak berarti Pak. Anyar iki. Lek ora sowan ning Laladan Jatipura ya ora tak aturake. Ayo. Nek kelire baru ngono iki kudune jarik yoga, jarik sindeni ya baru, Pak. Aja sampean terus sing baru. Sampeyan ora ngerti, mungkin ajare ya anyar kaya ngono kok ya. Endi lho Pak iki wis suwek iki lho Pak, delok. Suwek Kuwi iki asine Pak. sing utuh kowe ngangger pethok aku mak suwek kok mending malah. Ayo. Ngono iki dadi fotokopi, lek njaba suwek berarti ya. Yo. Ayo, Pak. Ayo anu bir, ayo bir. Ayo. Yen memajang hamong karo janur kuning Ayo bir. Bir sampeyan iki menuju utawa OTW menjadi waranggana sing viral tenan. Pak, pun viral Pak. Ya ngapa? Pun viral lah. Kula niku gumun Pak. Jan kok iso netizen iki jan lek mengetik itu bahaya sekali Pak, tenan. Kuwi ora masalah. Ketika jenengan menjadi perbincangan entah itu positif apa negatif, otomatis wong iki lak ngomongke sampean. Nggih. Ngono. Lah ketika jenengan menjadi rembug orang banyak akhirnya jenengan ora krasa jenenge saya munggah. Ngono kuwi. Malah artis-artis kae ben tenar mesti gawe masalah malahan ngono kuwi. Akhirnya jenenge mumbul meneh ngono kuwi. Aku ya gumun lho Pak, padahal aku ya gak tau gawe masalah, padahal aku ya jujur saka hatiku lho Pak, tapi kok ya dadi kudu gawe masalah lek pengen kondang ngono kuwi. Ora mung sinden dalang. Lek pengen kondang diel ngono kuwi kudu duwe demenan ndangan. Lah. Lambe elek digugu ora. Kira-kira jenengan kapan, Pak? Aku ora pengen kondang kok, Bir. Oh. Yang penting harmoni keluargaku. Tenan lho, Pak. Heeh. Kok enek mak selenting ki Cahya kun tadi.
bersama sinden titik-titik napa pripun, Pak? Titik-titik ora cetha. Masa ya seorang Cahyokun tadi dikabarkan gandeng dengan seorang waranggono dari Ngawi yaitu Tutik. Ora mungkin. Ora mungkin. Ayo. Mesti wong mesti biasa wae, Pak. Heeh. Wis ben alami ya, Fir ya. Iya, Pak. Coba Cahyu terusno. Panas udian. Parian wiwit saking Mbak Lia Sundari. Lho, Bukesi mboten, Pak? Hah? Bukesi Bukesi iki takon istirahat. Aku dalang sing tak tutne lak Pak Purboasmara. Nggih. Dadi Bukesi mulai saiki tak dadene Bu Ninuk. Karo foto-foto ngono, Pak. Tak mulyakan. Jare pengendikane para kiai, para pinter kae, ketika kamu ingin dimuliakan oleh Tuhan, maka muliakan kedua wanita. Satu ibumu, kedua istrimu. Lah. Diuculi, piye? Diuculi kok malah anteng. Heeh. Bapak Yuli sangat ganteng. Wis, pariane sinden njaluk saweran iki ngono kuwi. Lah, Allahumma amin. Didongakne tambah ganteng berarti kan umure tambah dawa ngoten lho, Pak. Iya. Bukan ganteng karo umur ya apa? Lho, kan awet muda ngoten lho, Pak. Masih ya apa jenenge umure besok Pak Yuli 100 tahun tetep ganteng ngoten lho, Pak. Amin, amin, amin ya rabbal alamin. Terakhir iki Umi Afifah. Ayo, wis sehat wis. Akan pola kok. Ayo. Ayo. Ning pasar. Neng pasar tabrak motor. Ayo. Kisahmu iki, Ning pasar. Neng pasar. Tuku sukun. Tuku sukun. Sedaya warga Karanganyar mugi guyub rukun. Monggo, Pak. Allahumma amin. Guyub rukun. Ya. Awakmu lek urung tebir? Ya, Pak, wis aku tak pantun ya. Tak parian. Iya. Pantun Jawa. Ya ben iki lho Pak generasi Gen Z iki ngerti lho Pak iki parian, berarti bahasa Indonesia niki pantun ngono lho Pak. Ya mulo tak jelaske to pantun Jawa lah ngono to. Heeh. Geli. Dikapakne geli. Seta Pak. Geli. Geli. Mergo nganggo klambi. Heeh. Bapak Yuli panjenengan ganteng sekali. Allahumma amin. Biasanipun nek enten sing kula lem ngoten niku apa niku disawer 50.000, Pak. Pak Yuli iki nanggap wayang kulino wis ora nggugu omongane sinden-sinden kaya ora koda. Sinden-sinden kota amal ya, Pak. Ah iya. Ya, Pir. Panas sudan haling caping gunung. Yuk. Nadyan wadan sarta Swara suling ngetan kali ulung Jumeneng nduk Umi Hafifah ngancane Mbak Yumu kita. mate banyu
tembang menika ugi kula aturaken dumateng saking Sekar Egar Multimedia Narendra TV Kusuma Production. Wah iya sing kepareng rawuh ngestreni nyengkuyu ngono lokasi yo Mbak. Yo angkaten langgame caping gunung katur dumateng Bapak Juliat Mono. Ya monggo. Dek jaman berjuang jarak kelingan
luar biasa. Ya. Lah iki gandeng karo panitia Setiaji dipun cawisi campursari. Ya. Ya, yes. Ya ora ketang sak lagu eman-eman lek ora ditanjakke. Ngono kuwi. Ya aku memberi kesempatan kepada Winong dan juga Mbak Diajeng Chandra Mulya. Ayo. Iki lho awakmu biasanya kan usul mbok ngangge musik, Pak, ngangge musik. Iki bengi iki kelakon. Ayo. Oh, ya apa? Ya. Arep ngaturake tembang apa? Ya sing lagi viral, sing lagi tren. Ya kuwi uga tak aturake karo anak-anakku saka Caksi Lover. Ya. Ya kuwi Mbak Anin, Mbak Nadia karo Mbak Kiki Fatmala. Ayo. Ki artis kuwi. Adoh lho nduk kuwi kok Mbak Kiki kok Pati ya, Mbak? Kok Pati. Mongko garwane nyambut gawe ning Jakarta. Lek dina Jumat Setu Minggu kuwi 2 minggu sekali iki kondur. Bojone mulih parandene malah ditinggal ndelok wayang iki piye jan? Ayo. Tresnane karo wayang nganti kaya ngono. Tembange apa? Tembange Lestari. Ya. Yo, Mbak Diajeng Chandra Mulya, iki garwane Mas Wijosena. Iki mau garwamu tak jaluki tulung supaya sowan ana ing ITS, Nduk. Supaya nggenahake babagan teknis pakliran sesuk ana ing tanggal 30 Dies Natalis ITS Surabaya. Ya. Engko tanggal 16 ya sowan ana Surabaya ana Polda. Hari ulang tahun Brimob. Ya. Yo, cah loro jumenenga coba kaya apa? Dalam lagunya Lestari Campursari, oke, sampun ready? Muga-muga urung dikukuti. Ayo. Tasik ready nggih, Mas? Oke, siap. Nggih. Monggo dipun aturaken Lestari, muga-muga Lestari anggenipun silaturahim Bapak Yuli dan juga seluruh warga masyarakat Jatipura. Ya. Yuk diaturake berpadu dalam melodio. Piye? Skeco, Pak. Skeco ya. Piye rencanane esuk tanggal 13 nggawa musik neh piye? Duh, kula nggih remen malahan, Pak. Seneng ya? Nggih. Jenengan betane to, Pak? Ajeng beto? Ora, HP tak setel tak colokne ngene Pak Marno. Karaoke. Ayo. Terima kasih wis komplit iki, Mas. Komplit ya. Tembange klasik ana sing model tayupan ya ana, iyalah musike ya ready. Wah iya, nggih. Terima kasih. Selamat Hari Wayang ya, Mak. Monggo dunia boleh, nasional boleh. Sing intisarine ngreksa wayang iki ora mung kewajibane seniman karo pemerintah. Ning kabeh para warga masyarakat ya kudu melu handarbeni bahwa wayang adalah warisan para luhur kita yang kita semuanya mempunyai kewajiban untuk menjaga lestarinya bersama-sama. Ya, ngono ya, Pak. Kaya ngono kuwi. Iki ana pamundhut, wah iki saka kadang-kadang Karang Taruna ya. Pak Dalang Cahya Kuntadi utawi Pak Yoyok dan segenap kru. Kami Karang Taruna Bunga Mas. Request lagu nggih Ninggal Katresnan nggih. Mangke dipun garap Sragenan. Nggih siap matur sembah nuwun nggih. Malah niki kula garap 2 versi, yang pertama Sragenan, kedua cara Jawa Timur, cara Kediren. Ayo jaranan. Kaya ngono kuwi. Ya. Terus sing ngaturake sapa? Men rata tak golekne Waranggana sing saka Tulungagung karo saka Kediri. Iki ya 2 sejoli. Ayo. Iki kudu diaturake ndak kecewa Mbah Wir. Ayo. Iki mergo klangenan kok. Ayo. Yo. Bir karo apa jenenge? Nang coba kaya apa iki bocah loro iki bareng dipancing kon rembukan ya idene ya cemerlang-cemerlang. Pinter-pinter cah loro iki. Masa? Banyak memberikan masukan-masukan terhadap pakliran untuk generasi sekarang. Wah, tenan. Wis ngono kuwi lek gelem diskusi dadine ya apik. Oh, temenanan. Mula kane wis kuwi pokoke men saya kendel dadi lek karo dalange aja wedi.
Ha iya ngono kuwi. Ning ya kudu papan nek wayang dijak gojek ayo gojek ngono kuwi. Wong sing penting kuwi lho rumuse kaya omong ngono lho mbuh sak metu-metune lek mau omong lho ya suwi-suwi dadi dhewe. Pamare randang lucu apa piye ndang lagu ngono lho. Ha iya ngono kuwi. Ya cah loro ayo coba kaya apa. Wah jan menik-menik kabeh. Ya uga Winong Birgita. Ha iya ngono kuwi. Jan kelok mambeng iki ya sinden 17 iki rumah saku sing mencorong ya wong telu tok. Ha iya. Sinten mawon, Pak? Sinten mawon, Pak? Tiga niku sinten? Mbak Birgita, Mbak Winong karo Mbak Lian ora. Ya telu. Kula kita nek kiwane jenengan niku sinten-sinten sing kirine jenengan. Oh, ya kabeh ya menyalane sing paling ketok iki tetep sampean bertiga iki temenanan luar biasa. Tur ya kudune yen mambengi Mas Taslim iki dijak kudune. Buktine waya perang kethek ya ora enek sing merih. Ayo. Heeh. Lek dolop wis enek ganti Naji Mas nek kene wis enek gogo kono. Ayo. Padha suarane, Pak. Padha wis ana kene lagi dalange. Ucap kacare to. Aya. Wah iki lepas kendali iki ayo. Kan ana jim jim. Ayo. Nggih. Yo diaturake ninggal katresnan cah loro coba kaya apa. Monggo Cok dipun aturaken Madangkara. Yo. Monggo Egar Multimedia Daranan Winong. Oke. Bonus tambah Birgita. Birgita dari Hasta Brata. Aku
kolaborasi kok. Ayo tenan. Jos tenan cah loro kuwi. Ayo. Tapi niteni angger sinden bareng joget, bareng nyanyi ngene, linggo langsung buka HP ndelok komen-komene piye. Apal aku. Ayo. Iya no, ndelok sing apresiasi kritikane piye. Terima kasih dumateng semuanya. Ya. Pokoknya selamat Hari Wayang nasional dan juga dunia. Selamat untuk Sekar seniman Karanganyar sedaya kemawon ingkang dipun suwi, dipun ayomi kalian Bapak Juliatmono lan ugi dipun pandegani kalian Mas Joko Petruk. Tetep guyub rukun bebarengan, gayung sambut anggene tetep ngreksa marang ya kuwi kuncarane bangsa lumantar beda ring budaya. Ya. Bacok landesan dengkul sing dibacok tuge dengkule katotatas. Ragil ya gene kowe ngucap gaya mangkono. Kakang Mas nyuwun pangapunten. Kula aturi ngracut dumateng Bramantianing penggalih. Amargi paduka menika yektosipun boten wonten ingkang lepat. Nanging pancen durung ngerti. Ngerti piye? Antarja tawanan gorene ya. Durna. Ya nggih, Datasena. Basaku katur Guru Durna. Ndak tampa gawe bombonging rasa. Ora liwat pangestu kumara gage tampanana. Ngapa meneh? Cerita kaya mau. Cerita diwiwiti. Nalika semana negara Ngamarta ketekan daya-dayae Kresna ngrebuk ilangi Cimat Jamu sekali masa te. Kresna paring dawuh lamun to Cimat Kalimasata cinidra dening Abimanyu. Sing jenenge apa kuwi? Apa kuwi? Janaka mangkat perkudara nututi Kresna Jawaniyar nungka ning alun-alun Pethuk karo Agojo loro. Antasena karo Antarja takoni Kembang Jaya Kusumara duwe cakra Baskara Ranggawa satemasi Kresna diajar dening Antarja. Gandeng sejatine kuwi pun Bapak Werkudara. Ora saning dhuwur kisor ae. Mula Kang mangkono, aku njaluk ngapura sing mimba dadi Kresna mau ki bapakmu Sukalima nggih.